susah mong pengen ketemu ada musik apa seneng delalah kok iso sarimbit karo awakmu. Oh iya. Disawang nek nggon syutingan iki ketok ya patut. Ketok ya serasi lho. Seneni bojomu kowe engko. Seneni bojomu. Ora. Delok ora. Bojoku anggere yane kowe wis turu. Wis turu. Sesuk. Sesuk ora nyetel, ora bakal nyetel delok streaming liyane. Nggih. Dadi aman wae. Arep piye-piye pokoke aman. Iya. Oke. Iya. Aja semua beda karo mbiyen. Bedane pripun? Mbiyen aku ning kene iki wong duwe gawe iki pokoke mligi duwe gawe nampa tamu. Nggih. Bengi iki beda. Bedane piye, Mas? Pak Singkih bengi iki karo bakul minuman. Minuman apa, Mas? Cap orang tua. Oh iya. Beda kuwi, Mas. Kuwi beda. Lah aku tulisane kuwi kotak. Ora bakul lomben. Ora to? Ora. Oh tak kira iku orang khusus tua orang tua. Cap orang tua kae. Beda kae beda. Kae sing eneng ning mburi kono kae. Oh beda ya.
Darakku. Itu ya. Ya, nebak. Telaske nggih. Nggih. Wah, jan. Aja suka keluarga ingkang sami lenggah wonten mriki kepareng ngersake lelagon. Kala wau sampun dipun perwakani saking pamangku gati Bapak Singgi, terus bapakipun penganten, Bapak sapa mau Martoyo, arep kleru Marwoto aku lagi seneng Bapak Martoyo. Nah, sanesipun mbok menawi saking keluarga sanesipun badhe ngersake lagu ingkang lenggah wonten mriki. Nggih, mbok menawi ajeng dono swanten monggo. Bapak. Deno. Wala. Iki enten kok ngriyen langsung dangdut. Oh sik tawa-tawa sik ya ora apa-apa to wong jenenge wong tawa-tawa bakulan ki nek ora ditawake mboten payu jenengan. Dalem Pak. Alhamdulillah sehat. Bagas Pak. Kersake napa? Kangge jambi saya. Pepenget katur calon pengantin kepareng matur napa lewat tetembangan bawa dawae dadi ati iki kok malah kok delikan apa piye njaluk apa nyuwun lagu nemu. Oh, nemu to, tak kira kemu ya nemu. Rakyat Gunung. Oh iya, rakyat Gunung. Lagu kok ya kemu iki apa ya? Makasih ya. Nemu ya. Oke, rakyat Gunung nemu. Bapak, monggo panjenengan rumiyin kepareng jumeneng, sak sampunipun panjenengan mangke jengkaripun tamu ingkang kepareng kondur. Pripun iki? Nggih, salim riyen, Pak. Nggih. Salim. Salim. Duh. Aman iki, Bu. Aman. Iki anu, nun sewu. Mbah wedok enten griya mriku. Oh, nggih. Aman dadose nggih? Aman. Lanjut. Napa sengaja mboten dijak niki wau? Momong putu. Oh, lha nggih. Yo titingane, Mas. Nah, ting-tingane. Nggih. Nderek mangan ubagya. Anggenipun adik kula singgih sakeluarga. Gegarane Pak, nyun pangapunten menika larasipun nderek menika ampun sangu gamelan kiambak. Wah, lah mlon niki nderek ajar apa? Nggih, ngertos kula nggih nggih. Nun titingane, Mas. Nah, iya. Nggih. Gegarane wong apala krami kleru kok Mas dudu bandha uga dudu rupa amung ati pawi luput
pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kinoti numbas arata masa nonton putune iki aduh golek ising kaya apa wong nyatane kelakon seprene angger gendong bekasane malah bangun tresno jamak lumrahe kayoe teko yen wong urip sapa lanak godane gede dadi gawe jan gayeng tenan nggih Pak saestu Pak pun digumyake mawon gayeng Pak monggo monggo nggih keluarga Keng Kidul monggo tindak mriki lewetke nggih Katur kunjuk para among rawuh mugi pitareka samekta jumeneng wonten ing sakaji menawi sumaka kawiwahan kinen tangkep asta kondoripun para tamu sutrisna ingkang sampun kemarin ya kundur sumangga para tamu paripurnaning hadicara panutuping adicara mangkih sinartan kadang-kadang Ananta musik trabas akhiripun paripurna ngaturaken atur panglipur kunjuk repun para tamu ngaturaken sugeng kundur ingkang sampun kepareng badhe nedya kundur matur sembah nuwun ingkang tasih kepareng lenggah salamtu panglipur ingkang dhateng Ananta sembah nuwun golek ising kaya ngapa wong
Rina wengi dadi ati wong kang sabar halus bebujane sabar langgeng mati mata putra halus bebujane. Nggih, sampun Pak. Tanduk napa mboten? Matur sembah nuwun, Bapak. Mbok menawi wimbo napa, Pak? Wimbo sekedhik mawon. Nggih, sekedhik nggih mboten napa-napa kathah nggih malah langkung sae. Caping gunung. Caping gunung pun rencane. Kados nggih. Nggih, mesake niki nak caping gunung ki Mangke. Nggih, niki mboten tahu berjuang niki. Nah, nggih. Kalih Mbak Nuri, mangga caping gunung. Nggih, mangke sak sampunipun menika wonten bos ingkang kepareng badhe nderek bawa udan kangen. Ngeten, Bapak. Ugi Pentingane, Mas. pamundutan kula wau Bawa saking niku, Mas. kadang-kadang kula ingkang kepareng badhe ngersakaken nemu. Ya. Saben bengi nyawang Nanti le. konang Timbangane turu sore. yen memajang mung karo janur kuning kembang wae weton gunung Pacitan sarwi jenang panas udan Jendek lemu. Dhuwur ya lemu. Dhuwur ya lemu. Sing di omah ora lemu. Ora lemu malah. najan wadok on sarata lanang enu mane banyu Monggo Pak, jenengan buka. Dek zaman berdua kekelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana
Tak cadongi sego jago yen mando tak sili capek dino Sekecan ya Pak ya. Sekarang bisa kunang desa iya yo zaman berjuang serkelingan anak lanang biyen tak openi dengan saiki yo matur sembah nuwun Bapak sampun kepareng nderek pahargya ngregengaken swasana ing dalu menika. Wah jan sembah nuwun panci nggih kula tenggo ngeten iki.